Atiku gumedheg, pikiranku judeg. Manungsa saiki kok wis ra waras. Ngendi-ngendi wong do tewas. Lor kidul kulon wetan. Anane mung wong tangis tetangisan. Duh Gusti, paringono aku sabar. Wong-wong kok rada sadar. Atiku gumedheg, pikiranku judeg. Kaya jeret sik wis rep umep. Nek wis do mlebu TV, hawane rep melu emosi. Delok wong sirahe ndukluk, awake bungkuk, nganggo klambi oren, pas liyane wis ora kopen. Tangane diborgol, wis ora iso dodol bakso cilor. Kowe mbiyen ngopo, Mas? Jare dodol panganan sehat. Sik tok tawake ya murah-murah. Ning wong kok do muntah-muntah. Ngerti ya aku gawe bakso cilor dhewe. Iso ngerti bahan sing tak gunake. Ora apa-apa larang sithik. Sik penting pangananku ki resik. Duh piye iki Gusti? Kabeh wis kebacut. Kudune aku ki ngati-ati ben supaya bocahku ki ora kukut-kukut. Ning ya arep piye meneh? Bocahku wis ra ana. Anane garek sembayang lan donga marang Sang Kuwasa. Matur suwun.